Campur sari kita suara Indonesia yuk. Matur sembah nuwun, salam pambu. Oke, dong we. Yuk. Yuk. Ayo yuk. Siapa yang punya gubuk Kasmoro Garing? Mbah Camat karo Pak Mas Samirin. Aduh sayang. Sayang. Padeh Camat. Monggo mriki Padeh. Juna berdiri buat dokumentasi joget gubuk kae. Neng ngarep yo Pak.
Tumeka saiki yo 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 gubuk kae kebatrita wayang-wayang mengi nganti gagak rino catetan sajroning Indonesia kita sudah masuk digarap seragenan dangdut cok Mas Mahmud iya matur sembah nuwun ayo Mas Samirin Mbah Camat monggo aduh sayang asik yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tanggul leren jagat tulisan warna mung sak gubuk asmara alhamdulillah ingkang sampun paringi sedekah rezeki alhamdulillah matur sembah nuwun. Juga ada informasi nanti sehabis gubuk asmara Bunda Camat mental lagune Suketeki boleh sing nyanyi Bunda Risma Handayani dari Purworejo. Iya. Nanti sehabis ada Suketeki juga masih ada permintaan sambal kemangi buat rekan-rekan sinoman kadang-kadang kawula muda. Nggih Mas Gareng. Catetan sajroning ati datan luntur saya merati aku koe dadi garwa merga leren ning gubuk asmara. Nggih matur sembah nuwun.
sembah nuwun. Ngapain diem aja di situ? Udah Mas, capek. bagi, Ya? Mas. Ayo Mas. Oke, nanti ya kalau udah bubar. Buat ibu-ibunya boleh ya. Nanti barangkali mau nyanyi lagi. Kayaknya dari tadi udah pada nyanyi ya Pak ya. Aja sebelah mondrakus rasnaku iki bakal ayu ora suwi aku bali bisa sumandi ana ing sisiku kita suara lo iki yo oh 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 geyo geyo kencil kencil we yo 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 aduh masoba Sewidu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku pamit yo karepmu ora pamit yo karepmu wong ayu pemujan aku tetep undangan sliramu ayo goyang Pak De ada bang bagus kabojanku orang rasa hatiku awak lumrah ora bisa turu bawayanganmu nerindu atiku kita suara Rina oh hati-hati oh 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 nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani alah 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 antri lo Mas tung gentak gentung tung gentak gentung semangate ya Allah matur sembah nuwun jangan kayak Saiful Hajat gareng are you okay lanjut Bapak Camat. Loh. bablas kino apa Pak? Oh cih Pak Suyatno niki dibablaske manis nopo ninggal katresnan Loro asma. loro asmoro lanjut ya Cok lebokne kula napa jenengan sing lebokne kula mawon aja sebelah bagus rasnaku iki bakal ayu ora suwe aku bali bisa sumandi ana ing sisimu Hey! kita suara lo iki Pak Camat
Joget terus Pak De. Ojo nganti lemes Pak De. Masya Allah, jan iki obat awet muda. Iya, obat sehat. Oh iya Allah, anak muda gigi belum tumbuh. Aku mau ngomong aja nggak enak, malah ngomong sendiri ini. Kalian ya, ini ABG loh, ini giginya belum tumbuh loh ini. Oke, yang penting sehat. Ngomong putra wayah nggih Pak De nggih. Dilajengake, lanjut. Aku nganti lanjut ngeleni iki ditelas kiriyen. Sak ini Pak. Sekitane Pak Slamet, Pak Supar, Pak Hari. Pak Slamet nggih, sugeng sonten ditelas kiriyen nggih. Aku kanthi berkah barokah rezekinipun sampun berkahi kita. Rene. Saben bengi nyawang aja kok banjir ikut pergerakan tubuh Mas Gareng. Oh iya oke. Oh ikuti Jawa ikuti. Masuk toh. Tak kira kowe wis lemes lho Reng. Hah? Kat mau kok koyone slereng iki apa diomong ngeloro kok. Wah aku jujur lho. Aku arep takok. Parek kowe langsung urip. Kok sik. Ora lemes. Aku arep tekok. Kowe mau ngantongi duit ora? Ora.
Tenan, coba rogon. Di. Tenan. Yo regono. Oke, sah buat kita. Kandhani kok go jajan. Ayo Mas Supriyanto. Dari Palembang goyang hop santai Oke. iki garapan kita sorangan iki dadi nun sewu Yogo-yogo kok mbok kerjani lho. penak to Enak ya, Mas. Enak. Heeh. Jreng. Kagem keluarga Palembang. Oh, hey. Oh, ya. Hey. Sopo sing nuthuk mau? Urung. Oke, mumbul. Neh. Yo. Wong ora eling. Ora eling nek pernah sarap kejepit yo ngono kuwi lho. Kuwi iki mong biasa lho, kok ngene iki mong biasa lho. Urung gulung. Mbak Risma kamu tahu nggak? Piye? Dia 2 bulan badannya pernah bengkong begini loh. Heeh. Kok Ya, saiki ya-yaan pecicilannya ora kelingan zamane semono. Kowe Aku Wis bisa bengkong. ijik biasa kuwi nek urung nganti ndase potrol. Ojo. Kudu dieman-eman iki ojo sih. Iki seneng kowe. Nek kita suara MC ora gareng kowe seneng kowe. Neng, Pacitan Sarawi Pak Supriyanto, ayo goyang-goyang, kendangnya ayo, goyang-goyang, ayo Pak Perpri, he. Oh ngereok, bariki ngereok. oh Oke, berarti niki siap. boten digagrakne bablas reok boten. Reok. Oh tetep reok. Gareng ken mumbul. Sing ngereok Pak Supriyanto. Oh Pak De alah. Supriyanto. Tolong panitia pasukan batik merah ini diinggirkan dulu. Diinggirkan dulu tolong panitia. Disingkirkan dulu Pak Pri ini Tolong mau panitia reok ini. diinggirkan dulu meja. Soalnya ini tepatnya nggak muat kalau Pak Kursi-kursinya. Pri yang reok ini harus minggir. Monggo, Termasuk monggo. MC-nya harus minggir. Bali yo apa piye? Panas udan Janjine pripun Mas janjine kepripun do masuk do mepet Nun sewu Pak De Supriyanto, kursi sementara sudah dipinggirkan. Lapor. Nggih, Lapor apa Pak? 86. Kami melaporkan bahwa kursi sudah diinggir-inggirkan Pak. Panas. Boleh Bapak barangkali Oke. mau maju menjoget-joget ria. Tolong Bapak pakai safety di kepala Pak. Karena dari sini kelihatan silau. Izin Bapak. Kok iki ngomong apa? Kan harus ini loh, harus pakai helm. Sebelahmu kok ngekek. Kayaknya kok gak pernah roh penyanyi cerewet. Panas sudah aling-aling capek. Minggir. Gunung. Minggir. Wow. Dhuwur. Alah. Keluarga dari Palembang yuk. Hop ah. Go Pak Pri. Yo. Gareng, imbangi gareng.
Wia. Kok ame-ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi, baklo pagi minum susu. Susu prawan enak karuan. Susu rondo rasane rada sepo. Bintang kecil di langit yang biru. Amat banyak menghias angkasa. Yuk lo. Inilah atraksi keluarga dari Palembang. Lo. Hiya. Hei, ae. Hei, a. Ae, ae. Hei, a. Ho, a. Ae, ae. Hei, a. Ae, ae. Oh. Yuk, Palembang, yo. Iya, Pak Supriyanto. Ayo mendem mangan kembang, ayo. Hei, a. Wa a. Iya. Iki nun sewu. Aku seketika jadi loro jonggrang. Kena del. Pripun? Masalah Sragen nomor 17. Sing tak gagas Pak Supriyanto iki mendem kono apa penyakit ayan. Aku gur rodok was-was mbek ngono. Oke. Dek Adel. Jenengan mendekati dulur-dulur dari Palembang. Tetap digarap pesra. Dadi tak tung deng tung deng tak tung dadi iki dadi piyane dadi. Ayo kudu dijapani. Tak tung. Neng ero neng enam. Yo! Haha! Weh! Ayo Pak Supriyanto ndadi caping gunung. Wis mari. Pak niki saestu langsung digayengke Sragenan. Oke. Pak Pri, are you okay? Oke. Yes. Dek Adel, ini karena permintaan dari dulur-dulur juga keluarga Pak Supriyanto dari Palembang, Sumatera Selatan, Anda merapat menjemput bola, monggo yang mau gayeng, mau joget dipersilakan. Oke, kancane Mas Gareng. Oke, Didit siap? Monggo pasukan goyangi. Yo! Hey! Go! Ayo! Aduh sayang, cerah foto si jantung deh adek. Ya. Monggo Pak De Supriyanto. Monggo Pak De.
joget Majuna. Ayo Majuna dikit. Mas Supriyanto monggo. Palembang Sumatera Selatan monggo monggo. Iya. Jarene bos menang jura kelingan sing ati kadang biyen ninggal janji ning saiki apa lali Palembang. Jangan malu-malu, monggo. Ayo joget semuanya, joget semua. Ayo monggo Pak D. Sik. Gimana? Ini sesepuh dari Palembang, Sumatera Selatan. Pasukannya disiapkan, ayo goyang, monggo. Aku nggak pernah minta apa-apa dari kita suara, sementing gayang regeng, monggo. Syukur bisa nyawang gunung desa, ganti raja, Majuna monggo. Ora ilang nggone padha wae lara lopo kita suara Indonesia. Ya. Monggo Dali duli pucuru. Palembang, ayo yo. Ada jaman barajo. Jore kelingan. Ya. Keturutan sing dikadang piyen ninggal janji Palembang. Ayo Bu. Ning saiki apa-apa lali neng kono yen mendong tasik tapi bintang kecil di langit yang biru amat banyak menghias angkasa. Aku ingin terbang dan menari ke tempat kau berada. Dang. Habis ini konco-konco dikasih dangdut cinta dan air mata. Oke, siap. Buat keluarga Palembang. Niki ditelaskan nggih Pak nggih. Syukur bisa nyawang gunung desa. Dadi
atau nuwun. Aku mes Ibu.